ora syukur nek penuh Allah kula ngenyir saumur deko mendang petang pula petara cekap semantan kitungan kula tepuk tangan yang meriah untuk kebudayaan asli Jawa Timur tari Remong. Insya Allah pertama kali digelar ana ing wewengkon Nganjuk Jawa Timur selama ini wiwit tahun 2012 nganti 2020 awake dhewe asring sowan ana ing wewengkon Nganjuk digelar merga iki sing diarani awake dhewe sing wis tak aturke ana ing ngarep aja nganti kalah kelawan semangate lan kreativitas yang sangat luar biasa para siswa siswi Bapak Ibu guru ingkang mapan ana ing SMK PGRI 1 yang ada di Kota Nganjuk. Sekali lagi tepuk tangan yang meriah buat sekolah kita yang hebat di Jawa Timur ini. Allahumma sholli wa sallim yuk, Waranggono, jumeneng sedaya. Dari mata tidak oleh mutilai Toko hati kulit masalahane Kaping pisan ada Quran sama ane Kaping pintu salah mengilakan ono Kaping telu wong kang soleh kumpulono Kaping papat metengira engkang luwe Kaping lima dikewangi engkang suwe Sak kaping semua bisa akabaki Insya Allah Gusti Allah hijabai Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana